Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para masyayikh, murabbi ruhina ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken, ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken keluarga besar Ranting, ingkang tansah kula mulyakaken para kiai ngarsanipun Romo Kiai Falahi, ngarsanipun Romo Kiai Lutfi, ngarsanipun Romo Kiai Rojihi, ngarsanipun Bu Nyai Haja Solhah nggih, ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken kula tresnani keluarga besar Ranting Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula banggaken kula hormati, keluarga besar grup Hadrah Semtuturor Nahdlatus Syubban, kebangkitan para pemuda luar biasa, ingkang tansah kula tresnani kula hormati, ingkang tansah kula hormati jajaran panitia ingkang parang Somarawu, ingkang tansah kula hormati ketua anggotanipun warga masyarakat desa Dusun Nara Pisan, desa Kajen Kecamatan Talang, Kabupaten Tegal. Sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dherekaken hamenkung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan di kaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milih dunya demikian benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma Allah Subhanahu wa taala niku kagungan dua ayat. Pinten Bu? Dua ayat. Siapa bae Mas Ulil? Yang pertama adalah ayat sing diarani ayat matluwah, nomor dua diarani ayat ghairu matluwah, atau ana sing ngarani ayat kauliyah atau ayat kauniyah. Tapi kalau mature yang pertama adalah ayat matluwah, nomor dua jenenge arane ayat ghairu matluwah. Bedanya apa? Apa Bu? Di foto-foto kurang jelas bae. Alhamdulillah. Nomor siji arane ayat matluwah, nomor loro diarani ayat arane ayat ghairu matluwah. Bedane nang endi tur bedane apa? Angger ayat matluwah niku ayat-ayat sing kena diwaca tur ana tulisane, diwaca merga ana tulisane. Ki kena diwaca, nyatane ana tulisane, nganggo mripat senajan ora mudeng lah, tapi kena diwaca, ya kena dilihat, kena diwaca, kena disawang, mergane ana tulisane. Nomor loro kang aran ayat ghairu matluwah, ya kue ayate Allah sing dudu rupane tulisan tapi kena diwaca. Wujudnya apa? Tanda-tanda kebesaran saka Gusti Allah. Anane lintang, anane rembulan, anane wong ora duwe dadi duwe, anane wong duwe dadi ora duwe, anane preman dadi kiai, anane bosokan
apik, anane wong ora apik dadi wong apik, anane wong apik delala suul khotimah. Lah nggih, nyatane itu tanda-tanda Gusti Allah saged. Gusti Allah bisa merubah wong ora duwe dadi sing beduk diuk banda dunyane pirang-pirang blara dadekna kaya ngapa korun mone sengsara dadi suki-suki dadi sengsara melarat maning niku tanda-tanda tidak ada tulisannya tapi kena diresapi disawang berarti niki tanda-tanda kuasane zaka Gusti kue kang aran ayat ghairu matluah. Iya ya, jebule Gusti Allah kue anak, iya ya, jebule Gusti Allah kue kuasa, iya ya, kan begitu. Inulah itu namanya ayat ghairu matluah. Menungso ora bisa gawe srengenge, anak masih gawe srengenge. Wong Cina niku sudah mulai mengembangkan teknologi arep gawe srengenge kembar loro kaya lato-lato. Ya lato Cina niku apa digawe Cina apa digawe nyatane kita secara teknologi ya janjane ya rada kalah karo wong kana wis pada mulai ribut gawe srengenge buatan gua ana maning srengenge instan kaya mie inggih apa digawe wong Cina niku apa digawe pacul digawe peniti nika digawe dompentul digawe lo coba lah kita nang alam dunia nang Indonesia kadang kala ora sibuk mikirin teknologi ora sibuk kobre mikirin apa mikiri anak nabi anyaran nabi palsu geger nabi palsu padahal kana sibuk ngurusin apa teknologi Indonesia sih ribut mikirin apa mikirin nabi anyarin nabi palsu anak nabi perbatasan Jawa Tengah karo Jawa Barat mien anak nabi anyaran Jawa Tengah Jawa Barat min geger anak nabi anyaran jenenge nabi Tugimin lho nggih nate ibu nek krungu buka HP anak niku cerita perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat biyen anak nabi anyaran jenenge nabi palsu sing mesti jenenge nabi Tugimin gawa agama nitutu Hindu Buddha tutu Islam tutu tapi agama anyaran maning arane agama Jasun arane agama Jawa Sunda ke mending Jasun dan janda artinya Jawa Sunda cekel polisi mergane meresahkan orang beragama ya umpamane iya nang talang nang kajen anak nabi nyata umpamane iya umpama anak nabi jenenge Tugimin ibu-ibu punya solha menawi maca berjanjen sallallahu ala Tugimin lan ora patut ora patut mulane kita bersyukur duwe asma nabi kula jenengan Nabi Muhammad niku asmane kathah Toha Yasin Ahmad ngenten nggih Abul Qasim bapaknya Qasim kemudian yang paling umum adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad artinya orang yang terpuji barokah niki barokah nama Muhammad kula matur barokah nama Muhammad alhamdulillah nabi kula jenengan teng pangeran diparingi asma Muhammad niku napa orang yang terpuji artinya adalah sekalipun wong kafir wong sing gething karo Nabi Muhammad saja ketika dia manggil dengan nada yang kurang kepenak tetap kan nyebut namane ketika dia nyebut nama Muhammad tetap dia lagi memuji kanjeng Nabi cara Arabe ya Muhammad nadanya keras walaupun lagi sengit, lagi geding, lagi ora kepenak atine ya Muhammad sikit diartikan cara bahasa talang wong sing terpuji kan begitu wong sing terpuji berarti walaupun dia sengit kayak apa karo Nabi Muhammad tapi ketika dia lagi muji menyebut nama Muhammad secara tidak langsung lagi muji nama agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi dan nek mau Tugimin Tugimin ini mulane niki apa digawe yang pertama adalah ayat matluah ayat sing kena diwaca rupane wujude Al-Quran mudhun saka Allah lantaran Jibril langsung kepada kanjeng Nabi lan nek Allah langsung maring kanjeng Nabi arane hadis qudsi nanten nggih
Nomor 2 ayat ghairu matluah. Jadi apapun sing terjadi nang alam dunia niki, nang langit nang bumi, nek ibu-ibu kersa ngresapi niki juga tanda-tanda kuasane Gusti Allah. Srengenge banyu bumi sing jenengan tempati niki namanya ghairu matluah. Ayat-ayat sing dudu tulisan tapi kena diwaca rupane kuasane saka Gusti Allah. Mulane ana tembung masyaallah subhanallah. Mergane napa kita kagum atas napa citakan saka Gusti Allah. Ana wong mendem mudhun, ana wong melarat dadi sugih, ana wong sugih dadi tambah sugih. Ibune lha seneng hitungan elek banget. Karepe dongane tambah sugih. Anake tukang becak dadi bupati, anake tukang becak dadi gubernur sapangar. Mergani ke salah satu tanda jenenge arane ayat ghairu matluwah, tanda-tanda kuasa saka Gusti Allah. Allahumma amin. Terus kula matur, ayat matluwah niku rupane wujudnya salah satunya adalah Quran. Kenang apa neng talang, kenang apa neng kajen. Ibu-ibu kon pada seneng maca Quran. Mulane ana niki jamiah, ana jamiah Rodotul Jannah, jamiah Mar'atus Solihah. Ngaten niki dalam rangka nopo? Ibu-ibu ngaji Quran, ibu-ibu maca Quran, ibu-ibu syukur-syukur menghatamkan Quran. Ya jane apike ya khatam Quran aja mung saben Jumat Yasin tok. Ngesuke maning Yasin maning ya bagus Yasin ya sae, tapi kan alangkah baiknya ya anak kalane Yasinan, anak kalane angko acara rutin khatam Quran. Ki dalaman ning bulane Ramadan 30 dina bagusnya adalah one day one juz. Ngeten nggih, one day one juz, satu hari satu juz melon ya, juz jus anggur ya, anggur-angguran ya niki. Masyaallah. One day one jus, satu hari satu jus, monggo digilir atau ndak masalah, monggo rampung. Yo rika sing serai engkono rong rai, kono sing telung rai engko rampung sedinane satu jus dikebut engko 30 dina sebulan rampung. Ing dalam bulan Ramadan ngenjang ora mung yasinan tok tapi saged khatam Quran. Kenang apa wong niku kon pada seneng karo Quran? Kenapa lare-lare pada ngaji Quran bareng asar ngaji Quran, ibu-ibu melu jamiah ngaji Quran dalam rangka nopo? Mergane nang talang nang Tegal laka sing direksa karo Gusti Allah, apapun berjalan sesuai dengan waktu dan masanya. Sing mone bagus dadi rusak, sing mone sae dadi remuk, sing mone enom dadi dengar orang ngomong tua. Lha kuwi ngomong ae. Nggih. Ibune si zaman si kelingan zaman inyong, zaman gula si nom. Ibune kan sekarang sampun sepuh sekarang siki. Biyen si kelingan tahun 80, tahun 70 si kelingan lagune Ida Laila. Si kelingan lagune Tommy J bisa kelingan dadi nek ibune nyetel niku teng YouTube kelingan zaman bujang zaman perawan genyong nyetel kelingan yang dubur perkara mamasku mbiyen kelingan. Sekarang apa katone? Seperti ini, sepuh tua keriput peot dan sebagainya. Mbiyen si kelingan zaman masih muda anak gula anak semut. Mulane wong wadon niku digambaraken kaya bal. Wong niku digambaraken kaya bal. Umur wong wadon ki gambarane kaya bal. Umur 15 tekan 20 niku gambarane kaya bal sepak bola direbutaken wong 22. Dadi sedesa ke ngubur-ubur kabeh. Engko meradangan amaning bola niku selawe tekan 30 niku rada sending. Apa Mas bolane? Voli direbutna wong pira? Rolas 66 nggih rolas engko 30 karo 35 ke bolane bola takro wong pira? Wong 6 telu engko radangan namane nggih bolane bola bulu tangkis gedene wong 4 niku nek ganda campuran. Engko nek suwidangan ki bolane bola kasti tampuk ngene
tambok ana tambok ngene. Nggih masyaallah. Mulane kula matur sing mone ayu ganteng rusak. Sing mone bumi niki bumi jenengan tempati kaya niki gletakan lenggahan apa ki besok bakal meledak. Bumine ketone bagus, gunung selamatan apa katone bagus ganteng bagus kok meger-meger kaya nika suatu saat bakal meledak bakal meleduk. Langit yang jenengan sawang anak kadang mendung kadang kala cerai biru ketone ireng ketone biru maning mergane napa suatu saat bakal ambruk nang bumi. Apa sing langgeng nang alam dunya laka semua rusak bakal remuk. Ndak ada yang barang langgeng, ndak ada yang barang, semuanya ada masanya, semuanya ada waktunya. Pertanyaannya adalah nek kabeh bakal rusak, apa sing marai ora dadi rusak nang talang? Apa sing marai dadi ora rusak nang kajen? Apa Bu? Rupane wujude Al-Qur'an. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun. Ingsun sing ngudhunaken Quran, ingsun sing ngreksa jaga kelawan Quran. Rumuse nang talang nang Tegal, sapa wonge sing kepengin direksa karo Gusti Allah, atine walau bi ayatin ora ketang seayat kudu ana ayate Gusti Allah. Ben ngapa besok niki dadi jaminan. Quran niki besok dadi pembela, Quran niki besok dadi pengacara kulon jenengan, Quran niki besok dadi jaminan kulon jenengan ting alam kubur dumugi ting swargane Gusti Allah. Allahumma. Mulane ibu-ibu jangan kaget, aja kaget nek anak kiai gelem atawa kersa nyangoni preman Quran. Pak Kiai apa? Kula kepengin diparingi wirid, cara bahasa preman wirid, percaya cara bahasa santri ijazah. Kula nyuwun amalan, kula nyuwun wirid. Wirid ben ngapa Mas? Ben kula sekti mandraguna. Ngono nggih. Ketaman tumbak lakak-lakak, ketaman patrem mesem-mesem, ketaman bedil jundil-jundil. Saking sektine. Kaya Raden Gatot kaca otot kawat balung besi driji gunting sikut petel kulite tembaga rambute bendrat uyuwe solar. Sektine kaya ngapa Gatot kaca. Kiai ini niku modele napa? Kiai niku tidak mau ono tiang ono bocah niku mbleset. Kowe kepengin dadi wong sing sekti nggih. Kan ana dalan loro, dalan tengen karo dalan kiwa. Dalan tengen rupane Quran, dalan kiwa rupane puasa ngebleng telung dina, marani watu gede karo gua gede karo wit gede sing diwaca sunat kaji aji ku Bandung Bondo woso njaluke karo rupaning setan. Jaluke rupaning kerjasama karo setan. Kini mboten purun kaya niku. Mulane walaupun anak bocah jaluk sekti tetap diparingi ngene. Disangoni apa Mas? Rupane Quran. Paringi Quran seayat. Ben bocah preman lah tetap dijaga karo Allah. Nang talang tidak ada yang bisa jaga ni preman. Lurae mau jaga ni preman. Kiai ini mau godoki preman. RT ini wegah kon jagani preman ndak mau, karena yang bisa jaga preman mung setunggal sapa? Gusti Allah. Mulane atine preman wajib ana Qur'ane nyah diwaca Mas. Napa Pak Kiai? Ki diwaca del, sing diwaca nggo perkara digdaya sakti mandraguna. Napa sing diwaca? Satu ayat wa idza batostum jabarin. Dadi paringi satu ayat. Ben ngapa? Ben atine direksa karo Gusti Allah. Ana wong lagi jatuh cinta, nandang asmara, kepikut cinta. Bocah diparingi satu ayat. Wong nek lagi jatuh cinta pirang-pirang kisah gara-gara cinta, tuku tali 2 meter, gantung diri nang ngisor wijae. Nang ngisor wit jahe, ngisor wit kencur malah. Niku berapa banyak kisah rela mengorbankan dirinya gara-gara cinta. Cinta ora kelakon bahaya. Akhirnya napa? Kiai ini kuatir ke bocah ora dadi. Wong pusing kudu dicekeli Quran. Wong mumet harus dicekeli Quran. Merkane langka sing bisa nggodoki dokter ora bisa jagani. Sing bisa jagani bocah mumet adalah Al-Qur'an. Paringi satu ayatnya Mas, paringi. Napa Pak Kiai? Nggih diwaca ya sing rutin. Nggih. Men kelakon kesempatan muga-muga kelakon ya kan ora masalah kersane Allah ben kuwi dijaga karo Allah. Jane kaya niku paringi satu ayat.
innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Paringi sayat sing urung baca mumat, sing wis baca ya mumat maneh pakai kula ditolong nang apa bojone kula ngapa meteng maning mboten bojone kula tenang apa bojomu jan cerewet kaya radio bodol bojone kula kiai sok-sok pidato tek sok-sok pidato tek oh berarti kowe bludruk mikir bojo cerewet nggih Pak Kiai nya diwaca mengko nek bojomu ngomel tanganmu ngremet digegem karo ki diwaca ayate sing diwaca napa Pak Kiai summum bukmun humyun fahum la yarji'un dibaca iku dalam rangka nyangoni bocah Quran Bu. Lah iya bocah mumet kaya ngapa nganti anak mumet ibu ora bisa jagani ora bisa full 24 jam anak kalane kita los kontak karo bocah suruh bisa ngotoki mungkin 3 jam kita masih sabar 4 jam kita masih sabar jagani bocah bernana-ngana las kesel wong tua kesel ndak ada yang bisa ngotoki bocah jagani bocah apa mending wong liya ndak ada sing bisa jagani tiang kulon jenengan iki naming Gusti Allah. Wonten wong pengen golek rezeki sing manten kepenak paringi Quran paringi 1 ayat Mas nggo adem-adem ati rezeki teka kersane Allah rezeki sudah kersane Allah mulane pasar karo Allah nggih ki diwaca ana donga sing ngunggahna derajat gampangna rezeki Bu ibu ini jane apal ning mboten kersa ngamalaken gara-gara apa nyepelekna donga kita hari ini pengen pinter gampang sekolah gede gurune hebat ngungkuli guru ning guru jenenge maha guru naminipun al-alim al-alama Syekhul Gogli Syekh Google niku duwe majelis taklim jamiah naminipun majelis taklim al-Youtubiyah niku duwe toreko naminipun wa TikTokiyah duwe toreko TikTokiyah. Sekarang kita takon apapun nang Google anak kabeh donga-donga sing angel anak donga-donga nur buat anak donga-donga sing tua-tua sing sepuh-sepuh wonten kabeh donga makan donga maring wesa donga ini itu kabeh anak nganti donga kumpul bojo ya anak kabeh semuanya ada donga sing Jawa ya anak donga cara Padang cara Aceh ya anak donga cara Maroke bahasa Maroke ya anak apapun donga kabeh anak nganti apapun anak bokong Afrika anak kabeh bokong gajah bokong gajah Afrika anak kabeh apa sing ora anak niku guru ning guru arane al-alim al-alama Syekhul Gogli al-TikTokiyah wal Youtubiyah ngoten nggih Mas nggih gara-gara kita apa gara-gara kita untuk gara-gara sebotol minuman Mas gara-gara sebotol minuman ya orang ya mungkin telu waduh akeh temen gede-gede temen cara-cara gini radiator ya masyaallah luar biasa ini nembe tumen kagiane sing sandingannya langsung 6 kabeh luar biasa iya jar-jare gini kurangan cairan bok ya halo Bu Allahumma sholli ala Muhammad hari ini karena KPKP pinter apa-apa anak apa-apa duwe apa-apa takon karo HP takon karo Google semuanya ada akibatnya adalah kita gampang nyepelek nah contoh tiang tengkulo masulin dalam niki pas ketemu kali gula nggih mumpung ketemu karo jenengan nggih Mas Ulin nggih ana apa Mas kula niki nyuwun ijazah cara bahasa santri kula nyuwun wirid kula nyuwun amalan ben ngapa kula niki ndelalan nembe ketampa nang perusahaan kula nyuwun Mas ben kula gampang munggah pangkat ben gampang kepenak rezeki sing barokah ngono nggih tak paringi donga biasa krungu ibu-ibu mriki Rodotul Janar Maratus Solis biasa kerungu kula paringi napa Mas Ulin sing diwaca Rabbana atina fid dunya wa fil wa qina adzab kula paringi donga niku nih Mas jar pengen donga njaluk donga niki dengo Quran malah jawabane napa anu Mas anu liyane bae wis umum diparingi donga jawabane liyane bae kowe wis umum donga Quran diumum-umum nah Mas
Masyarakat Talang kudu paham sapu jagat walaupun donga familiar wis biasa, donga umum wis kulina krungu, donga sing apa-apa kadung-kadung ngerti kabeh. Tapi nek jenengan kersa ngamalaken donga sapu jagat niki niku gampang digawe uripe makmur dening Gusti, asalkan sedinane kersa maca ping 100 sedinane. Ya daripada ibu ning ngrasani wong karo jagongan nang jabat teras enteni banyu dan mudun, lumayan karo masak ya, karo masak katawa lagi rewang-rewang kayak mbah hajatan kan biasanya karo ngerajangi brambang karo ngrasani tangga. Ngerti apa ora yo? Ya kaya niku mulane cekel brambange, cekel ana bawange ana apa, cekel lombok ana mengkreng ana apa, dirajang karo Rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adzaban Rabbana atina. Niku sedinane diwaca ing dalem sedinane diwaca ping 100 ping pinten 100. Niki kula matur mantepe top-tope donga sapu jagat. Mulane ada gampang nyepelekna doa dumeh wis umum, dumeh wis kulina krungu. Niku nek ibu bapak teng Tegal terutama Talang niku nek nderek torekoh naminipun torekoh Syadiliyah Imam Abil Hasan Ali Asy-Syadili niki mbok menawi ibu-ibu ingkang wonten ingkang nderek torekoh Syadiliyah niku wonten kitab naminipun Syarah Hizbul Bahri, syarahe Hizib Bahr. Tiang niku ya kudu duwe donga andalan, terutama orang-orang torekoh Syadiliyah niku duwe donga top-topan naminipun Hizib Bahr. Imam Abil Hasan Ali Asy-Syadili nate dawuh, "Allimu auladakum Hizbal Bahri fa inna fihil ismal a'zam." Anak-anakmu wulangen Hizib Bahr, mergane sajroning Hizib Bahr ana sing arane Ismul A'zam. Imam Abil Hasan Ali Asy-Syadili dawuh malih Baghdad gemien remuk hancur diserang pasukan Mongol. Ewatene wong Baghdad waktu semono nalika diserang kon ana sing nyimpen Hizib Bahr, angel kon ancur, angel kon remuk barokah Hizib Bahr. Niki dawuh Imam Abil Hasan Ali Asy-Syadili Thariqah Syadiliyah. Dadi thariqah niku kan kata. Kita juga paham ibu-ibu teng mriki juga thariqah masing-masing. Tapi gini ku aja mung thariqah YouTube ya. Thariqah TikTok iya, thariqah sing niku wonten kitab naminipun Asal Sabil Ma'in fi Thara'iqil Arba'in. Niku satu kitab memuat 40 thariqah inti. Wonten Syadiliyah, wonten Syatoria, wonten Naksaban, dia wonten Qadiriyah, wonten Sanusia, wonten Samania, wonten Mali Tijaniyah, kata sanget. Tapi kula matur secara umum sedaya thariqah duwe donga andalan masing-masing. Kula matur setiap thariqah dan semua thariqah duwe kunci. Cari niku ning ngrayu Allah niku duwe cara masing-masing. Contoh thariqah Syatoria. Nah, thariqah Syatoria niku duwe kunci donga andalan naminipun Al Asma' Al Idrisiyah. Niku donga-dongane Nabi Idris alaihissalam sing 40. Mangke sing 40 ji rajaning asma niku wonten kalimat nek mboten lepat ngaten. Ya ghathi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'adhi 'inda kulli syiddatin wa raja'i'u hinna tangqati'u hillati. Niku diwaca bareng sarping 99 niku gampil hajat dikabul kalian Gusti Allah. Niku nek thariqah Syatoria. Wonten thariqah naminipun thariqah Naqsyabandiyah. Niku duwe donga naminipun donga khawajikan. Cara tekel niku ngaranine khawajikan. Tapi terus Gus Anam guru kula niku dawuh sing leres niku jane thariqah napa dongane khawajikan. Wawune ora dibaca. Tapi teng Tegal biasanya khawajikan. Nonton thariqah Naqsyabandiyah niki cara ngerayu Allah benten malih. Gini ku khataman khawajikan biasanya ngaten.
Sing pertama uli ngerayu Allah, uli ibune sedurunge berdoa niku uli ngerayu Allah. Yang pertama sing diwaca adalah Fatihah ping 7. Silakan ditulis mboten apa-apa. Nyong arep ngerayu Allah carane ben cara kaya Naksabandia tak tulis carane. Tulis. Sedurung kita berdoa niki sing diwaca. Siji Fatihah ping 7. Loro sholawat ping 100. Telu Alam Nasroh ping 79. Ibune batin ya salah ngantuk kok mas. Si Fatihah ping 7, loro sholawat ping 100, telu Alam Nasrah ping 79, papat kulhu ping 1001. Ya urung anjong dong wis turun dingin apa ya. Siji pun pada Fatihah ping 7, loro kemudian maca sholawat ping 100, telu napa Alam Nasrah ping pinten 79, papat kulhu al ikhlas ping 1001. Nomor 5 Fatihah ping 7, nomor 6 sholawat ping 100. Niku karena kata mulane kula matur biasane rombongan. Niki jamaah Radhatul Jannah Maratus Sholihah kan rombongan kata dibagi ana kulhu. Kono yu Maryati sampean Fatihah ping 7. Ana yu Maryatun kono sing kulhune ping 15 bae. Kan dibagi. Ini tarwan sebelah kene kono maca Alam Nasroh ping 79 misale lek nyong sholawat ping 1 bae wonten ya. Sholawat ping 1 niku kaya niku. Dadi kula matur setiap toreko niku duwe kunci donga andalan masing-masing. Lah niku teng Syarah Hisib Bahar Imam Zarruq dawuh ad-du'a'u li imaratil amlak. Tungo singgung gampang na munggah derajat gampang nang gedek na kepemilikan niku dongane napa Bu? Ternyata dongane adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil teng jenenge donga sapu jagat niki donga top diwacana nang sing mau nepit ontel mundak dadi sepeda motor sing naik sepeda motor munggah derajate mundak dadi mobil sing mau mobil mundak dadi ambulan. Dadi niki donga top-topan Mas. Donga diwaca Rob sapu jaget diwaca nang umai berkah. Diwaca nang pondok rame pondoke gedeni. Diwaca nang musola, teng masjid rame turun gedeni. Diwaca nang tokone laris turun gedeni. Diwaca nang bojo-bojone gedeni. Gedeni sabare, gedeni sayangi karo suami, gedeni taate karo bojo lanang Allahumma, gedeni olas Asia karo keluarga amin Allahumma. Niki napa Bu? Barokah itu sapu jagat sing biasa jenengan sepelekna Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Dadi wong niku kon duwe cekelan Quran ora ketang satu ayat nggo ngapa nggo benteng kulon jenengan nalika teng alam kubur dumugi teng swargane Gusti Allah. Enggak sarang-sarang kali Nahdlatus Syuban sarang-sarang muga-muga dadi beja mulya lare-lare niki mriki mawon Mas. Napa saking pundi niki rombongan niki Surabaya no ya tuh banget luar biasa ya. Jerman jajar kauman ya, jajar kauman luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bocah cilik ya. Jejer marik sandangane rasik tumindake betik bocah cilik bocah cilik singkat bocil yes nadane pas Mas nggih
resik bocah cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sholli wa sallim daiman ala hamada sholli wa sallim daiman wala ali wala sahabi sregep tetulung dadi wong taat sarta bekti babagiyo dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung sholli becik
waton resik resik cilengan cindo cilengan besok gede dadi wong ngaji Cinduk cile yo ngaji besok gede dadi wong ngaji sholli wa sallim Allahumma sholli wa sallim dibanding ibu derajatmu 3 tingkat refnya kau mengandung lagi udah bali mengandung ya wong jare semboyane banyak anak banyak rezeki kula ditanya Mas Zulim jenengan kepripun pendapat apa apakah benar ada kalimat banyak anak banyak rezeki jare kula jare nyong bener tapi lebih bener maning yang terprogram banyak anak banyak rezeki betul nolak anak ya nolak rezeki iya bener banyak anak banyak rezeki gawe anak rolas kula kelingan ceritanya sinten Mbak Gus Dur nalikane Indonesia morat marit gonjang ganjing geger Indonesia morat marit gonjang ganjing geger niku Mbak Gus Dur niku damel kebijakan nyeleneh tapi luar biasa lah niki angele maca wali niki kaya niku membaca pikiran seorang wali ini 5 langkah lebih maju jadi orang bisa kita bedek ya priwe bagudur kebijakan dan kayak teman ndak bisa karena maca pikiran cara wali kita yang keteteran nggih memang seperti itu ya kita ya sadar nah niku Mbak Gus Dur anggone Indonesia mari geger niku gara napa dawuh beliau ngaten kumpulaken ibu-ibu se-Indonesia ora setegal ora setegal beli se-Indonesia karena apa? Ya karena kita milik semuanya orang mung Tegal tok orang mung Jawa tok enggak sing Sumatera ya duwe ke Indonesia sing Kalimantan ya duwe ke Indonesia semuanya milik kita nah kumpulaken tolong dikumpulaken ibu-ibu sing anaknya paling akeh ya jadi Pak Lurah ya jane ya penting nek misale mandanana apa-apa engko acarane donga bareng ngumpulaken ibu-ibu sing petenge bola bali anake pirang putra nekat kathah kecekel se-Indonesia dikumpulaken ibu-ibu dipilih ada seorang ibu punya anak paling kathah selawe wajar kenapa zaman biyen urung anak kabeh dibalangi sarung meteng balangi sarung meteng wajar yo hiburan apa nang desa-desa hiburan ya hah ya mbok apa lah iya wong si sepuh ya sih bisa hamil waktu semono akhirnya kan tidak apa ya akhirnya nopo paling kata niku paling kata selawe paling setitik 16
paling kata lho wajar ibu-ibu kan zaman krin ngaten nggih Mbak nggih puterane kata puterane nganti rolas puterane nganti 8 paling setitik 8 seniki kan mboten paling setitik ya loro lanang wadon paling akeh paling gangsal paling ada seniki zaman biyen mboten niku ndelala kersane Allah kecekel wong wadon ibu-ibu dikumpulaken disenengaken niku napa paling kata puterane kurang lebih 25 paling sithik niku 16 niku supaya tindak teng istana negara supaya jajan supaya seneng diplesiraken pokoknya digawe bunga disubia-subia dimulia-mulia setelah seneng belanja maam daharan apa kabeh selesai pirang-pirang dina liburan weekend cara bahasane jalan-jalan liburan plesir ngaten nggih dadi nek neng Tegal tulung aja nganggo bahasa healing mergane apa singarane healing kue pengobatan untuk orang-orang gendeng healing itu adalah sebuah program pengobatan berarti nek jenengan diomong ayo healing berarti gendeng sampean belah niku lho mboten purun yo Mas ulin apa kok healing mo nek dolan nyong gelem tapi nek kon healing mo mergane apa healing pengobatan wong gendeng sampean ngarane nyong gendeng berarti nah jadi healing itu adalah pengobatan nama pengobatan pemulihan untuk orang-orang ya. aja gelem ngomong healing apa refreshing atau cara bahasanya gula ya plesir atau wonten piknik biar enggak panik piknik biar enggak panik penting kenceng mikiri dapur mikiri apa dolanan ndrokna otot-otot iya ternyata barang plesir kan artinya apa plus kue seneng sir plus kue tambah sir kue seneng tambah seneng Bu singarane plesir kue plus kue tambah min kan ngurang plus kan tambah plus nek min ngurangi nek plus tambah sir kue sir niku seneng aku lah ngesir karo sampean naksir lho aku lah naksir ngesir karo sampean aku lah sir banget seneng banget sir kue seneng berarti balik plesir balik refreshing balik kelandalan kudu seneng ki kadang kala ora Bu wong jarane numpak odong-odong maring pantai balik-balik malah misu-misu marah-marah montong-montong apa kopi 5.000 nang kana larang temen ngerti nyong gawa dewek nang omah ngene ta lah iya wong plesir balik-balik marah-marah jenenge plesir ke plus kue tambah sir kue seneng balik plesir ya kudu tambah seneng sing mone ditumpuk pirang bulan anggone menumpuk masalah dibuangaken nalikane plesir kendo dadi ora gampang set lene kaya niki berbicara tentang ilmu kesetresan kula kelingan niki mau bagus dur kula kelingan niki perkara stres wong wadon niki mien niku zaman sahabat naminipun Abu Dar Al-Ghifari niki cerita sahabat Abu Dar Al-Ghifari niku wong lanang ganteng gagah gede dhuwur duwite akeh digdaya sekti wong nyatane panglima perang ibunya kan mestine wow jatuh hati padanya lah iya wong makasih ana wong inyong ya gede dhuwur ana wong gede dhuwur pinter gagah digdaya sekti hebat imane kuat nyatane sahabat Nabi mone kan ora sahabat dadi mlebu Islam langsung dadi sahabat sing mantep Abu Dar niku nang kitab-kitab niku luar biasa delala ya kula matur delala wong nyatane wong laka sing sempurna ibu wong pintere kaya nika gandenge kaya nika sektine kaya nika hebate kaya nika delala niku rada pusingin apa aduh ki nyong kurang apa ya Allah nyong kurang apa sektine sekti digdaya sugi ganteng didur kaya niki duh Gusti delala napa bojone cerewete kaya wong 17 desa dang Abu Dar Al-Ghifari menate yang ngrundeng kaya niki ayo ki nyong duwe bojo cerewete titene tak tuker tambah tuker pitik mangsora ya niku tak tuker tambah maring pasar tapi sedurung tuker tambah
maring pasar niki pelajaran untuk kita mas yo. Halo mas, pelajaran untuk kita wong lanang ngadepi wong ngoten bagaimana caranya. Niki Abu Dar niki sahabat tuh, kelasnya sahabat untuk kiai untuk apa, sahabat muridnya langsung Kanjeng Nabi, luar biasa. Niki asem nyong duwe wong wadon kok cerewete kaya radio bodol. Ya Allah, tiktene bojoku tak tuker tambah mangsora. Sedurung dituker tambah ada jalan terakhir. Jalan terakhir napa? Aku arep curhat. Arab curhat karo sapa? Curhat karo wong sing ngungkuli sektine ketimbang Abu Dar, wong sing ngungkuli digdayane, wong sing ngungkuli gedhe dhuwure wibawane. Sapa? Sayyidina Umar. Tapi ngolah eman-eman bojoku tuker tambah ngutak njaluk jalan solusi kerinah sedurunge tak tuker tambah, tapi saya sudah punya solusi terakhir. Ini terakhir kepada Sayyidina Umar. Laka wong sing kaya Sayyidina Umar, alise gaduh gagah wibawa gentakan niku jarang senyum Sayyidina Umar. Maca Quran, kalau maca Quran itu kan walaupun belum ada kitabnya sudah ada Quran. Niku Sayyidina Ali macane alus, Sayyidina Utsman le maca ngimami salat baca Quran alus. Tapi Sayyidina Umar ora bisa alus. Sayyidina Ali alus banget, Sayyidina Utsman alus, Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali lebih saya lemali. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, berarti wong talang senenge sing halus-halus. Buktine wau. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sayyidina Umar nyatane piyayene ora bisa halus, galak ketap. Maca Quran nyenek lagi ngimami mboten halus mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Ibune ora muni Allah ora. Mau zaman Sayyidina Ali mau ni Allah, Sayyidina Ali Allah, Sayyidina Utsman Allah, Sayyidina Umar Berarti karakter tengtalang seneng sing halus. Coba orang andel mari kita buktikan masjid musola ngimami kok baca atawan deres engko bar ngis bar traweh kadang-kadang lawang lare-lare sami deres karo dicakeli mik. Niku biasanya nek halus-halus ibune seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa ila tadhkiratan liman yakhsha. Ibune ngalem, anake sapa ya ke bocah. Niku nek cara sing halus lho nek digawe sing kaya Sayyidina Umar nang kajen. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa. Ibune muni cangkeme bodol karakter talang memang halus ya, nyatane seneng sing halus. Nyatane ibune niki makhluk makhluk halus jare Bu. Dilala kepengin sowan. Lah niki juga penting Mas. Dadi wong duwe masalah jadi pendem. Lah ya apa-apa kok muntuk akhirnya sekalian jedor dor. Nah, ban-ban nek diisi angin kakean ora bocor halus tok pecah. Ya sami niki Abu Dar pun curhat. Abu Dar sahabat Nabi gagah kaya nika, sekti satriane kaya nika, curhat kepada Sayyidina Umar. Tapi kan pilih-pilih. Yang harus curhat ke siapa? Oke, cocok tak curhati. Curhatlah kepada Sayyidina Umar bagaimana caranya menaklukkan bojo galak. Jadi tenang baik mas-mas nek bojone sampean galak, sahabat duwe bojo galak. Contohnya Abu Dar Al-Ghifari. Nyung priwe ya arep curhat timin ya, curhat maring Sayyidina Umar. Beliau orang cerdas, orang digdaya, sekti, gagah, hebat, gede dhuwur, mesti paham bagaimana cara resep, saran dan kiat menaklukkan bojo galak. Ya kan gitu. Sowan karo wong sing bojone manut ya bisa kepada sing sowan lah kepada wong sing bisa menaklukkan.
Mungkin beliau bisa caranya ben bojone sing wadon niku manut. Sowan tak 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 sore-sore jalan-jalan set sowan tang daleme Sayyidina Umar. Begitu badhe ngetuk pintu, ternyata nang jero omah nembe arep ngetok pintu Bu, nembe arep ngetok pintu, ternyata nang jero omah delala ana wong lanang lagi diomahi nang sing wadon. Sapa niku? Jebule Sayyidina Umar lagi diombrang nang sing wadon. Sapa? Bunyai Atiqah garwane Sayyidina Umar. Ngomel tang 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 kaya knalpot RS King tang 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 ini enggak kaya knalpot King tang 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 yo. Apakah Umar sing digdaya kaya nikah kemudian bales, kemudian melu ngomong wong wadon aja anda? Ternyata Sayyidina Umar sing hebat kaya nikah, digdaya kaya nikah, diam tertegun dan tertunduk mendengarkan khutbah sing wadon, khutbah bojo wadon, diam tertegun. Nggih Ndara Putri nggih niku ora jare balang-balangan piring balang-balangan ndak nggih niki wong wadon ngomrang sing lanang tertegun. Kan secara logika mbales sing apa kan apa sih wong wadon hebate nyatane lemah, tapi Sayyidina Umar mboten, walaupun Umar saged bales ora nggih ndingluk mawon. Akhirnya yaduh Abu Dar lemes jebule pada bae kaya iki. Kan niate dari awal kan kepengin curhat nyurati bojo galak, jebule ternyata anjuk mari ngomahe pada bae kaya iki. Nasibnya sama saja jebule pada bae kaya iki. Lemes dingin Abu Dar nang ngarep omah niku ngemperan jebule pada bae peti karo sing wadon. Kan begitu. Akhirnya nopo? Tinteni leres tinteni rada suwe sekedap wis ketone wis amleng wis ora ribut malih nembe Abu Dar wani dodok lawang. Arep mertamu kan niate wis kadung anjuk ya diterusaken bae. Dok niate liri-liri eling ngetuk nyatane nembe di khutbah liri-liri bae dek. Ternyata Umar wong watake keras. Dok Assalamualaikum. Liri-liri niate diam-diam. Assalamualaikum ya Umar. Waalaikumsalam. Siko berkobre galak mesti nembe tuh khotbah siko bergalak. Waalaikumsalam. Sapa? Kulo Abu Dar ya Umar. Abu Dar ya Allah tekira sapa? Waalaikumsalam. Mlebu. Anak apa? Ada apa? Anak apa Abu Dar? Rasida pada baik. Ngene. Rasida pada baik ketika orang wadon. Lah wis lama-lama bertamu nembe Abu Dar berani untuk mengutarakan. Udah langsung ngomong caranya ndak, malah takon kayak niki. Ya Umar, apa? Jenengan bau diombrang sing wadon. Iya, nang apa? Di khutbah panjang lebar kali tinggi. Nang apa? Kenapa jenengan diam saja? Domong sing wadon meneng bae. Jenengan bales saking gampangnya. Ya wong wadon dia bales saking gampangnya, wong lanang digdayane kaya nikah. Tapi kenapa jenengan diam saja? Ternyata garwane Sayyidina Umar punya terus nguping nang mburi tembok. Abu Dar takon, Sayyidina Umar kon jawab, ternyata bunyaine nguping nang mburi tembok kekrungu ki. Masku jawabannya apa? Kira-kira mau jawabane nglarani ati tekot bae maning. Wis diancam kaya niku. Nek wong jawabane nglarani ati tekot bae maning, tek omahe maning. Kan kaya niku, tek omprang maning. Nik ngancam kaya niku. Akhirnya nopo? Jawabane Sayyidina Umar, wong sing sektine kaya nikah. Loh, digdaya kita belum ada apa-apanya, Mas, dengan Sayyidina Umar. Iman kita pun urungan apa-apane dengan Sayyidina Umar. Digdaya wibawane sektine kerase urungan apa-apa, urungan sekuku irenge Sayyidina Umar tumrape kula jenengan. masyaallah. Tapi jawabane Sayyidina Umar sing galake kaya nikah, sing sektine kaya nikah, apa jawabane? Abu Dar, nyong pancen wong lanang, digdaya wong lanang, wong wadon lemah. Sekirane aku bales saking gampange. Terus kenang apa kowe takon aku wong lanang diomong sing wadon diam saja? Rungokna wahai Abu Dar, aku wong lanang, strese wong lanang isi kepenak rada kepenak oleh nambani. Contone kopi karo udut mas nikah. Jadi ibu-ibu nek bapak-bapak lagi ngopi karo ndeleng kukus blondo
niku lagi menikmati kesetresannya jane Bu karo ndeleng nyawang uripe ayem poh. Nah, itu lagi merenung bagaimana cara memecahkan masalah keluarga wong lanang niku healingnya, refreshingnya di situ. Niku di situ. Dadi jenengan nek duwe bojo senenge ngopi karo teruskan saja, itu lagi mencari solusi dengan cara minum kopi karo udu dulu. Udu dulu ngantar pahpo mumet pusing pahpo niku lagi mengurangi tingkat kesetresan. Lah niku wong wadon niku nambah ning kesetresane sulit. Tumpuk mikiri ini mikiri membagi uang keluarga, membagi ekonomi keluarga, bagaimana caranya ngurusin mertua, ngurusin ini itu dan sebagainya, pusing di sini tumpuk. Wong wadon niku tertumpuk masalah dalam kehidupannya, sampah hidupnya banyak sekali. Mulanya ketika seorang wanita lagi ngomai kowe sebagai wong lanang diamkan saja, dia lagi membuang sampah kehidupannya. Lah wong lanang kudu siap dari tempat sampah. Gini bang ibu, mulanya nih wong lanang domai sing wadon kudune seneng, alhamdulillah sing domai nyong udah tanggane kan ini kok. Tapi sing lanang matur maning orang mas bojone nyong gelem kenapa ndupaki gelas apa? Gelas atom. Ya alhamdulillah sing ditupaki gelas atom berarti sing mikir. Ora pecah gelas atom, tapi gelem banting, kadang kala gelem banting piring kok mas. Syukur sing dibanting piring kudu ndasmu sing dibanting kaya niku. Dadi tetep ana syukur karo Gusti Allah. Tapi bojone nyong dina-dina jan njaluki duit bae karo nyong. Syukur len njaluk maring sapa? Ya maring nyong. Lah kowe sapane? Lah nyong bojone. Daripada njaluk maring wong lanang liya. Nggih napa nggih? Njaluk ya karo bojone. Nggih Allahumma. Niki perkara ilmu kesetresan. Jadi sejak dulu sudah ada wong lanang niku pusing gara-gara mikiri bojo. Contohnya sapa? Sayyidina Abu Dar dengan Sayyidina Umar. Ketika wong wadon lagi ngomel, dia lagi numpuk masalah-masalah sampah sama kehidupannya. Ketika lagi ngomel karo sing lanang, itu bukan karena dendam, bukan karena sengit, tapi sedang membuang sampah kehidupannya. Lah dadi wong lanang kudu siap dadi tempat. Siapa pora mas? Siapa pora? Kudu siap lagi, kudu siap. Tapi nyong ta mandan urung siap. mandan urung siap. Tapi ya kudu siap. Ya Allah. Ya niku dadi napa? Dongane seorang ibu putrane kathah le berjuang kenang apa Mbak Gus Dur ngumpulaken ibu-ibu putrane kathah, ibu-ibu le berjuang. Nah, memperjuangkan anak dilahirkan le bertaruh nyawa, berarti nek putrane selawe berarti le bertaruh nyawa niku ping selawe antar hidup dan mati 25 kali totoane nyawa. Masyaallah niki mulane ibu-ibu dongane landhep ngaten nggih, mulane estu ibu-ibu niku dongane landhep kenang apa Mbah Soeharto dadi wong mulia kaya nika, putra-putrane diwarisi atusan miliar bahkan triliunan. Hebat niki bandane putra-putrane luar biasa, kurang lebih niku ada 48 triliun niku bandane putrane Bambang Triatmojo. 40 triliun niku nek digawe tuku dawet kelelep apa Bu ya? Kelelep apa? Ya Allah niku mergane kita utuh perkara apa nih kita ambil ilmu nih apa maksudnya Mbah Harto bisa mulia kayak nikah ya perkara caranya urusannya mereka, tapi kita ambil apa maksudnya muliane Mbah Harto presiden bintang 5 30 tahun karena dididik didongani oleh seorang ibu namine pun Nyi Sukirah. Ibune Soeharto niku Nyi Sukirah, wong desa, wong gunung, tapi mantep kepengen duwe anak sing hebat, sing mulia, sing beja. Ya Allah, sing melarat kula mawon, anake kula aja. Ya Allah, sing bodoh kula mawon, anak-anake kula aja. Ampun Gusti, sing melarat kula, sing bodoh kula, tapi anak-anak kula dadi wong sing hebat, wong sing mulia. Ampun kaya kula, sing rekas ampun kula mawon. Di niku priyatine seorang ibu. Masya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, anakku mulia, anakku hebat, anakku mulia, anakku hebat. Ning utang kaya niku Bu aja dikutang kowe anake sapa ya aja. Kalau ndetok takon sing gawe sapa takone maring sapa.
Iya kan kayak niku, ngundang bayi kan kadang-kala salah kaprah. Ngundang bayi, bocah pinter, bocah seneng, bocah tole seneng, pinter peneng. Niku ora anaknya siapa ya? Anaknya siapa ya? Kawe dewek ora kerasa. Ndutak takon anaknya siapa? Niki kan ya Allah, niki tur ngapunten nggih, ngapunten. Mas nek jenengan diparingi nama paraban. Ngerti nama paraban, Mas? Nama gaul, nama sebutan nang cacah nom-noman. Misale julukan, misale bocah, misale Mas Irfan diundangi Ipang misale. Kan kaya niku, Ipang. Misale bocah dijenengi Dawud undangane Uud misale. Misale kaya niku. Dadi mas-mas niku aja marah-marah. Nyong bocah kondong-kondong dijenengi Ipang, nyong bocah-bocah kondong-kondong dijenengi Ipin misalnya. Arifin kan bisa undang Ipin misalnya. Mas nyong jeneng apik Muhammad Arifin undangan Ipin aja marah mas. Justru nek jenengan punya julukan banyak di kalangan kanca-kancamu kudune seneng. Berarti apa? Jenengan ditersenani karo kanca batir. Lho, siji ditersenani karo kanca batir. Nomor dua, singarane bocah, singarane bocah punya julukan nama lain, nama kecil atau nama kang batir-batir, niku ngilangi sebel puyeng. Lho, ngilangi sebel puyeng. Wonten niku, wonten tiang jenenge sae mbah-mbah zaman cilik niki naminipun Saadah. Karena bocah niku cilik bae, cilik bae, gering-gering, akhirnya dijuluki lembut. Iya, mulane dijenengi lembut. Mulane undangannya ya nini lembut siki. Nini lembut. Tapi nopo? Dadi sehate, dadi warase. Dadi sehate, dadi warase, dadi lemu niki dadi ibu-ibu nek jenengan punya julukan ya namanya KTP tetap KTP, adik kakak tetap kakak. Tapi kan nang desa-desa dijulukan dewek. Anu jenenge main Mariati diundangin Nini Ireng misale. Wong ireng banget sih. Nini Ireng. Kudune seneng. Kenapa? Siji ditersenani kanca batir, nomor dua ngilangi sebel puyeng. Niki ngilangi sebel puyeng. Kapoten jeneng kan bisa terjadi. Mulane diberi nama akrab, nama keakraban. Jadi cara cilacap nama ini pun paraban, tegese nama keakraban. Jadi aja marah-marah, jenenge nyong apik-apik Udinuha diundangi Michael, ya kan? Nah. umpamane ya ini kan apik-apik jeneng Udinuha, artinya orang-orang yang berpikir berakal tundange Mas Boy misalnya kan niku ya kurang pas. Tapi aja marah. Jadi kula matur kan kadang-kala ana bocah gandeng-gandeng dijenenge apa dijulukane batire kiye kadang-kala ora trima, kadang-kala marah-marah, kadang-kala marah merengut-merengut nyor ora batiran karo komaning nyung diparabi atau dinai julukan. Ampun, justru kudune seneng ketika sampean punya banyak nama dari kanca-kanca. Berarti siji jenengan niku disenangi kanca batir. Karena disenangi kanca batir, ditresnani. Nomor dua, sing penting nek kula mature ngilangi sebel puyeng. Bocah sapet cilik kapoten jeneng meriangan bae, silakan diberi nama panggilan aja ganti nama. Soalnya biayanya larang. Ya, puputan maning ya, puputan maning mahal. Sudah diberi nama panggilan saja, diberi nama julukan saja. Nggo ngilangi sebel puyeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kadang-kala nang desa-desa seorang ngerti mulane kula matur. Dadi mas-mas atau siapapun lare-lare ketika diberi julukan dari kanca batir jangan marah. Kenapa? Kula matur siji. Loh, bahkan julukan niku ngrejekeni. Julukan niku ngrejekeni. Contohnya apa? Artis-artis sing terkenal duitnya akeh niku kan nama julukannya. Ibune terkenal lagi ya. Jeneng aslinya orang ngerti jane. Orang ngerti. Contohnya pelawak misalnya kayak Mas Sule niku kan jenenge wonten Sule, jenenge ada, ini jenenge ada. Bakal dijaga nama julukan. Nama aslinya siapa? Raden Mas Said. Mbah Sunan Bonang ibune kenale Sunan Bonang yo maring jarong ngendi Sunan Bonang ana julukane sapa? Nama aslinya siapa? Sayyid Maktum Ibrahim.
Sunan Gresik Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi saking Samarkand. Kita kenale ya marang Gresik. Mbak Gresik. Kita mari ngana dolen ngana itu semuanya ada nama panggilannya. Ngaten nggih, Mbak Kalijaga itu nama panggilan. Mbah Sunan Sokoe wali songo niku Sunan niku Sunan Kuning, Sunan ini, Sunan itu sedoyo niku punya nama piyambak punya nama asli piyambak ya kayak kulo ulinuhakan nama terkenale. Nek kulo asline kan Michael Anton. Ya kayak ibu-ibu lah jenenge Mariati jare diundange sapa Mawar. Mawarti diundange Mawar. Ya Allah luar biasa. Tapi kalau matur Bu nggih niki sing kadang kala sokora dipahami bocah dijuluki akeh teng kanca batire aja marah aja sengit aja kaya niku mergane apa siji nama julukan paraban kakraban niku napa wau ngilangi sebel boyang tanda tresnasi evaluasi kanca batir tanda sayang cintane. Nomor 3 ngerja kene amin Allahumma supaya murid hasil berkah ilmune man kanggo ibadah murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah ojo murid iku sholat supaya dadi ulul albab ojo murid iku sholat supaya dadi ulul albab kesaran sifat murid yang
supaya dadi ulul albab aja murid sarang-sarang sifate siji ayat madluwa nomor loro ghiru madluwa. Dadi dua-dua niki tondo-tondo kuasane saking Gusti Allah. Ngaten nggih. Ngaten mila masyaallah niki setelah ngaji Isra wal Mi'raj oleh kang 5 waktu terasakan kali salat asar. Ngaten nggih Bu nggih. Dadi ora mung ngaji-ngaji tok, ngaji ya ana praktek. Amin Allahumma. Semoga-moga masyarakat Kajen, masyarakat Talang. Allahumma sholli ala Muhammad. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه التامة والصلاة القائمة أنت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والضرة برحمتك اللهم صل على محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sarang-sarang donga nyuwun dhateng Gusti Allah. Amin ya Allah. Enggak. Ya Allah, amin ya Allah, ya Rabb. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syufina wa dhahharina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana wa dhalamna nafsana wa lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا متقين اماما. ربي هب لنا سلاما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الافات والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشهوات ترفعنا ومن على درجة لطف اليك وسل الغيظ من جميع الخطيئات وعبة الممات انك على كل شيء قدير.
Atahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa sallallahu Muhammad wa ala sayyidina Muhammad rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi keluarga terus susipun Bunyai Haja Khamnah almarhumah nggih tansah pinaring ana jembar kubur padang dalane swarga panggenane. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Dalepet pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada beliau Gus Ulin Nuha atas mau'idatul hasanahnya. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bermanfaat bagi kita semua fiddin wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Selesailah sudah susunan acara, maka berakhirlah acara pada sore hari ini. Saya selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya. Barangkali banyak tutur kata yang kurang berkenan. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.